Masa iki panganan? Iya. Enak iku. Kok tugelan boto iki? Namanya sagu lempeng. Lah iki teko telo sing iki. Misal kan untuk nirip nantu kan jual lah, misal pangan lo. Ya, apa yang Oh, iki lo pangan lo. Sudah emang buka. Ya Jal. Ya Jal, ya Jal. Ya Jal takotan. Ya, jual. Ndang, ya Jal takotan seenak iki panganan. Ya Jal ndang. Panganan itu duwe jajan Mbak Erna. Gawakne Mbak Erna adoh lho. Ya, atas. Ya Jal pangan. Oh, atas coba deh. Atas sekali. Ya Jal takotan sik to tuh. Duduk. Duduk. Ya Jal, cokot sik. Banyak beli deh. Ndang, dicokot ya Jal. Dipangan di Mbak Erna aku gak nukok jajannya. Mbak Erna ra dolane cakoten nang atas. Ya atas. Wes atas. Boto tenan dikawak oleh Mbak Erna oleh-oleh teko Ambon, bataku ringan. Hebel tenan iki.